Nyapa iso meseng tuh yang ngene tangi turu. Kenapa? Ra iso ngelumpuk koyo ngono iki. Pirang-pirang dino iki pikiranku ngambyang, Mah. Arep ngomong ora wani. Nyapa? Tapi aja nesu ya. Aku arep rabi neh. Rabi neh. Iya, Mah. Lah aku rabi neh ora golek senengku dhewe, tapi aku lho ngesakne awakmu. Bendino tandang gawe omah dhewe. Ya nek aku rabi neh kan enek sing ngancani. Beneran ya, engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isah-isah to. Karepku ya ngono lho, Mah. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Oh, bener. Nyapa ora tak omongne gedhe mben tiwas tak empet nek. Wis, kapan ya? Ya nek awakmu lila ya ndang to, Mah. Karo sapa wis, karo sapa? Karo rondo etan kae lho. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Nyapa mikirne gedung barang, sederhana ngono ae lho, Mah. Sidone kapan nek mau anu ngelamar? Engko tak terni. Ya aku manut awakmu, Mah. Heeh. Terus oh ya, Nyapa, Mah? nanggap palapa. Yo, nanggap palapa. Nyapa dadak nanggap-nanggapan barang iki. Tiwas ngentekne ragat. Saiki mau acaraku yo ya yo. Lho, lah sampean duwe acara to, Mah? Aku yo Mas. Sampean ya arep rabi neh. Maksudnya juga aku gak rabi, aku ada acara sendiri. Ben dibarengne ngono lho, piye? Ngono ya ora apa-apa, Mah, pisan gaene ngono. Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, kambek aku mesen batu nisan. Lah sing mbok undang kok ngeri ngono to, Mah? Tinggi ngubur kowe. Lho, kok jaran? Di pisan to. Heeh to. Kowe rabi kambek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan tepak tenan. Tiwas aku bungah Mbok ket mau ngomong ora oleh ngono.